Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbukumul ladzi yuzji lakumul fulka fil bahr. Al-ayah. Ayat menika Gusti Allah nerangake kebesaranipun lan kebijakanipun manusa khususe sak jerone urip ana ing donya diparingi kecekapan kelengkapan hidup bakdane didawu-dawui nek iblis iku musuh bebuyutan karo manusa dikandani dikit ngoten iku sampun diperingatake tengene ayat sanes Inna syaitana lakum aduhum fattakhiduhu aduha. Syaitan. Saya dimaksud iblis. Iblis iku musuhmu. Jadi tetap dadekna musuh aja dijak bolong. Inna syaitana lakum aduhum fattakhiduhu aduha. Ojo nganti mbok jak bolo musuh bebuyutan. Ora bakal iblis dadi wong mukmin iku ora bakal. Mati ini mesti kafir. Lah kok iso? Wis kalah sabdo. Illa iblis aba wastakbaro wakana minal kafirin. Iblis mau sujud. Sipate angkuh pancen wong kafir. Lho nek wis disabdo ngeten iki sampean usahane supaya iblis dadi wong mukmin ora bakal iso. Sebab Gusti Allah ora bakal goroh. Padahal iblis iki aja urip. Mbok kandhan-kandhane ora bakal dadi wong mukmin sebab napa? Kalah sabdo. Nganti nungguni masalah sembarang masalah. Isane iblisku kok karepe iso mblusukake anak Adam. Nungguni kekufuran. Nungguni kezoliman. Nah, ayat menika merengetake. Rabbukum utami pengiranmu alladzi yuzji kang nglakokake sapa ladzi lakum kanggo sira kabeh alfulka ing kapal-kapal perahu-perahu. Fil bahri kang ono ing segoro. Sing urusan daratan, titian onto, jaran, bigol, himar. Wong Arab wis ngerti. Neng biasane onto, jaran, liwat daratan, jarak dekat. Nek kapal iki, kapal laut jarak jauh menempuh liwat lautan.
mergo ora ana pesawat. Jaman temurune Quran iki durung ana pesawat. Dadi upamane dong ujug-ujug Quran nerangake bab pesawat. Pesawat, kapal terbang, helikopter, lawang Arab rak ngeguyu. Ngomong apa Muhammad iki? Ono helikopter, helikopter ku apa? Mesti ngono takonane. Mulane ora ana pesawat. Pedagang-pedagang sing gede-gede liwate kapal laut. Nongkene diterangake, sing nglakoni kapal iki lho. Iku Gusti Allah Pangeran. Zaman rumiyin kapal dereng enten kapal sing bermesin. Kapal niku istilah sing terkenal kapal layar. Dilaket nganggo layar. Urung ana mesin. Lah sak niki tambah modern, tambah pinter ana kapal sing nganggo mesin. Malah ana sing diarani kapal silam lan liya-liyane. Jaman rumiyin cukup layar. Laiku pamane ora dikersakake Allah mandek. Namung kanggo kekuatan angin. Nakoda pinter. Nakoda niku sing anu pas. Sing anu kapal-kapal nang nakoda niku pinter. Carane nek aku mlaku ngidul le masang layare piye, pun ana aturane. Dhewe karo mesin ngalor ngidul ora usah masang layar. Lha iki diceritakake sing lakono kapale iku Gusti Allah. Kanggo kepentinganmu manusa. Niki namine manusa diucik-ucik dening Allah. Kanggo kuwe iku. Lita betahu min fadlihi supaya golek sira kabeh saking fadale Allah. Kanggo kepentinganmu golek fadal. Fadal ku apa ya macem-macem. Berdagang supaya entuk keuntungan. Apa kanggo dagang tok? Niku ndek nika. Saiki kapal laut kanggo wong lunga haji, wong lunga umroh, nganggo kapal laut. Sak sampunipun usum pesawat, kapal laut dilereni. Wong haji numpak pesawat. Ana sing ngliwat pesawat mbut gawe nggih wonten mbut gawe. Sing pedagang gede Jakarta, Singapura, Jakarta, Malaysia niku cara saiki dinggo kecek. Ah dinggo kecek iku bahasa Kudus. Nggo kecek. Tegese bola-bali nek blonjo niku jam 7 ring Singapura. Engko jam 10 wis mulih nering Jakarta. Aku lho kok ngerti. Kula dikandani bocah murid. Namine Kolonel Sayyid Said Al-Mahdali. Niku esuk jam 7 ring Singapura pesawat namung kira-kira meh sak jam. Tekono jam 8 terus megawe butuh apa-apa jam 9 mulai jam 10 wis ning Jakarta mana. Niku dadi dikandan-kandani. Ke kula niku senengane takon takon. Ana ne pabrik, ngono ku kula takok. Ngatas lek dalu kula tilik Master San syukur. Bakdo saking Jerman perubahan takon ana napa. Hati kadang-kadang wong-wong sing gak ngerti caraku
kok iso ngomong ngono kuwi kon dene sapa? Bangane dia tak percaya terus tak jak lunga, tak jak kelencer ring ngene. Mas tas anjuk niki mas tak kandhani ra percaya. Mulih mesti pucet nek. No carane. Kulo nek takon niku langsung. Langsung sing berkepentingan. Iya. Ya, dik dalu. Kulo pilih. Nah, ono kono dadi dadi kancaku suke-suke. Oh, ngono lah. Iki tapi suke-suke. Niki carane. Anggo nek takon bab urusan kepolisian, kula takon kadang-kadang Pak Bimo takon piye. Dadi ngelmu niku bisa diunduh setiap saat. Dadi carane takon. Bilisanin sa'ul wa qalbin akul. Lisan sing selalu bertanya, pikiran sing mencermati, merhatiake. Maka sakit untuk ngelmu kata. Nek urusan kesehatan, lo kadang-kadang takon Pak Dokter Zenuri, Pak Dokter Amin Sutarto, garwane Bu Alina, takon Pak apa? So, Pak Kama apa? Sing bagian THT ini kalau takon caranya. Jadi supaya bisa untuk ngelmu sing macem-macem. Enggak nek Pak Tani, kalau takon murid-murid sing Tani. Bab mebelan, kalau nggak takon. Bab mebelan, murid-murid sing pun tadi juragan mebel ini, kalau tak takon nih. Caranya biar buru-buru nak kene itu. Oh, ini pun nonton sing harian, nonton sing borongan. Nah, sing borongan, nek sing garapane pun sae, wonten borongan. Nek sing garapane dereng sae, nggih, cara harian. Tapi rosdino, nggih wonten sing gangsal welas. Takon. Dadi ngelmu niku sing cepet bilisanen saul. Carane. Kadang-kadang aku takon Pak Dokter, ono obat ngantuk ora? Takon obat kanggo supaya dak ngantukan. Ono dikandani wonten obate. Wong anggar nguntal pil niku mboten saged ngantuk. Oh iya. Ngantuk bingung nguntal pil ya kelegen aku. Nah niku guyon kulane guyon kale den. Den. Oh carane ngoten niku ya. Ya. Ngeten iki supaya di pelajari lita betahu golek sira min fadlihi saking fadl. Dadi nek nyuwun karo Gusti Allah kok aja nyuwun sing model-model. Nyuwun fadl paling top. Fadl ku apa? Fadl iku anugrah. Anugrah ku apa? Anugerahku pemberian sing luar biasa. Mulanya tengene juz gangsal surat An-Nisa. Was'alullaha min fadli. Kue nyuwuna Allah, nyuwun fadal. Sering tamu-tamu tengen kulo. Betakon-takon, kulo ni kumpun dangu, kepengen lunga haji. Kulo nggih pun but gawe. Angger wis entuk kathah mboten niku sing daftar. Delalah kecobi mawon bojo kula niku njaluk suweng, njaluk gelang. Ayo kowe lucu. Ngene lho. Kue supaya nyelengi. Nyelengi duit sing wis mlebu celengan, ditulis celengan, celengan gede, celengan haji. Ngono. Terus ana celengan sing celengan kanggo mangan kebutuhane arep dadi ana celengan loro. Saben dina cemplungi sing kanggo haji cemplungi dhewe, sing kanggo mangan cemplungi dhewe. Sing kanggo haji aja mbok buka-buka.
Aja mbok buka-buka. Lah engko nek bojomu njaluk apa? Jikukna celengan sing ora haji. Teken tulis piye? Celengan SK. Piye SK? Suweng kalung. Ngono SK. Singkatan sangko suweng kalung niku jikukna iku. Sing haji aja mbok jikuk-jikuk. Nek sing haji wis mbok cemplungno kok mbok jikuk. Jenenge kowe ngapusi Gusti Allah. Dijelenge ning aja gampang-gampang ngapusi Gusti Allah. Ya Allah Gusti nyuwun pandang supados saged tindak haji nyemplunge. Mbok jikuk neh, kowe jenengane ngapusi Gusti Allah. Oh, carane. Iki sampean pikir saestu. Engko nyelengi saben dina mesti nyelengi. Cukup-cukup untuk di Rp200 sing 100 kanggo jaringan haji, sing Rp100 kanggo jaringan mangan. Terus saya esok cukup-cukup untuk Rp2 lho, umpar 100.000 kok untuk Rp2 ya isa lah, ongkusi Allah kuasa. Terus Rp1 jaringan haji barang HP mangkat ketemu ana duit Rp100.000.000 waduh. Sing seket haji, sing seket mangan terus dasar. Ini caranya gampang. Was'alullaha min fadli, nyuwun fadal. Wong kula piyambak nggih ngoten. Rumiyin kula tahun 80 sowan dengene Mbah Bisri tahun tereng-tereng 80 78 sowan Mbah Bisri. Nggih. Kula niku kok mboten nate mboten saged tindak haji napa. Jawab nek keset kapa. Lho, keset terus pundi? Nek bengi rak gelem tangi. Tangi. Wah, anggere ora tangi kaya kula ngoten. Ah, tangi-tangi tok. Ora ya syakur. Wah, dimoten akeh. Piye maksudnya piye? Nek bengi ku sahajud rong rakaat. Kul yaqul hu istighfar 70 selamat ping 100 ya syakur ping 1000. Ngono. Oh, ngaten. Ya syakur tak waca ben bengi ping 1000. Wes. Tahun 80 durung iso, 81 durung iso, 82 mangkat. Lha nek ku mangkate gak jarak. Bola ke mantu sepisanan. Mantu sepisanan. Manten lagi dijejerke murid kula ping Jakarta Kolonel Sayid Said teko. Karo pengawal pribadi Letnan Simamura angkatan laut. Sopo di wong ganteng gede dhuwur iki sapa? Nah, barang wiceda oh Said. Oh Said. Ya Pak. Nah, ya. Senajan kolonel wong murid ya taun kula undang et ngono ora kula barang kolonel dudu diundang. Nel. Wah, lucu nih kaya et. Nah. Ada apa Pak ya? Nganten et. Ini. Terus ngomong-ngomong. Kulo pas pisanan karo Mbah Harwani ini. Ngomong-ngomong ujuk-ujuk nyandak sekolahan. Pak Saran ini masih mengajar di Madrasah Qudsiyah. Masih et. Kalau mengajar naik apa? Ya naik pit, masa naik pitik. Oh, wah. Kalau ini senangannya guyon. Makanya orang yang ngarani aku, aku darani jimam. Senangannya guyon. Ya. Nah. Dan ini lagi bisik-bisik. Umpama Pak Saroni saya belikan mobil gimana? Nangis lah. Ini mantan saya dijejer ke. Ana murid kok nukokno mobil. Biasane muridku dia ku syariah wae utang.
hari aku utang nganjuk niki kok kok ono mobil niku nangis batin nangis sak jerone nangis ku mikir ayo kaya aku di mobil durung haji mesti dipoyoki tonggo teparo walah numpak mobil riwari-wi dungkaji mesti dikontenake lho kula kan isin ngono isin kula dipoyoki ngoten isin tak pikir ping pindho tonggo mesti nyileh nyileh ana kiai di mobil mesti disileh gak oleh dipoyoki medit nek oleh bensini terus tak pikir bisa roh kutsi yang gomben sini apa cukup aku jombrot iki aku nah ini aku kaya untuk ilham lah ilham ngerti ini umpama gantinya mobil gimana apa pak pergi haji oke lah wah ngerti ini sampean mangke dukin diri anggar niru oke lah wah langsung dikencengi nalika tahun 82 haji pisanan ongkos haji namung 2.110.000 setu ngaweh duit ahad bang prei senen terus tak kirim kening bang kanggo ONH ruah niku mana ruah wah lunga haji masya Allah. Nah terus aku lunga haji bisa ngoni sewu dolar koper gede celono setelan made in Singapura orang-orang made in Kudus enggak Singapura ya cukup masya Allah sekarang wis mulis tak tekono ibu wis tak siapin nak wae itu tonggo-tonggo tak dumi kabeh. Lah ibu wajahe dhewe mbah apa kok ulate kaya ora pati seneng. Lah niki ibu ngaji ngrungokno ngoten iki. Upama ora bener ndek mesti rene ora ngono. Niki ngaji. Metoto terus aku piye dah. Ayo ya kok aku ke lunga haji nak erak mekakak di betotan besar senang aku nak di betot di tonggo sih rak popo lawang tak tutup bisa kata nah dan ini lawang tutup sih betotot nak jeru lah ini ki ini terus tak takoni ke kok betotot betotot ya apa sebabnya lah kue mentolor ya. Lah aku kok mbak anggap mentol lho, lu ngakaji dewean ku lu li ngawes tiket siji lah, hanya lu loro lah iso oh weh, sok jaluan aku aturannya masuk jaluan, ngomong ya syakur ya syakur iya, tak hadir orang kekaat kul yakul hu astagfirullahaladzim, 70 salawat ping 100, ya syakur ping 1000 terus nuwun. Oh, niku walung puluh telu, walung puluh papat, walung puluh lima, walung puluh enam, mana tamu teko? Anu apa? Monggo tuh kisah umrah, mah, umrah sejajar, mah, nggak mah ya mah, apa? Di bekerja di bujuku, aku mah, mah, nggak mah ya mah, mana? Nih, orang pinter kok wis ditegore ne mboten pinter ngaten kula niku lugu kula niku lugu ne mah ya mah apa jago tak kanane ya sakurmu wis mandi ning kurang terus de ibu tahajud terus ya sakur nah 87 88 ana wong mara dengan monggo pak tidak haji diwean nggih jenengan kalih kula emah haji kok emah emah nek wis emah ya emah ngapa dibedot ati bojone ana iki iki ben kene kapan ngerti kayak kemaya syakur niki
Sareng 89 kula nembe mimpin munazarah tengene aula Bushra Latif ini baharwane kalayan almarhum Kiai Bushra. Niki lagi mimpin no. Zuhur-zuhur ana wong awe-awe. Ana apa? Monggo dapat tiket. Tiket apa? Tiket haji. Dewean mboten sekalian. Alhamdulillah. Niki tanggal 29 Syawal. 89. 29 Syawal. 89. Wah, wis Ibu Isra tak apa sih? Nggih, aku ki ra iso nerusno. Mimpin munazarah sama terus dia. Oh kenapa? Ono acara penting sing ora kena diwakilno. Terus saya itu niki ngomong langsung sholat duhur dijak dan Semarang taksi langsung Jakarta. Dugi Jakarta jam kalih. Terus kula tengene Departemen Agama. Maaf Pak, permisi. Mau Pak, apa masih ada sisa tiket haji? Maaf Pak, habis semua. Ya Allah, ya syakur rahmati ya. Ya syakur rahmati. Anu Pak, mungkin kalau ada departemen yang lain, anu kemungkinan Hankam masih ada. Terus mobil ini Hankam. Sing pelawangnya Bapak Kapten sama Mata permisi, apa masih ada tiket haji? Butuh berapa Pak? 4 saja ya, silakan duduk. Nah. Ya Pak, kebetulan ada. Alhamdulillah, ya syakur mandi ya kono-kono. Terus telpon Kudus. Dek, ya syakurmu mandi. Loh. Kula mundang dek nggih selawase nggih lagek pisan niku to. Wis we foto sing macam iki sing tatan. Kula takon kalih tentarane, apa ndak perlu periksa kesehatan? Oh, enggak usah. Bapak dari Kudus datang ke Jakarta ini menunjukkan sudah sehat. Lho kok malah gampang aku nek nek Kudus kok angel ora mekaket iki nek aku mikir-mikir dhewe kan aku mikir gremeng dhewe wong pancen dene gremeng lho. Terus anu apa surat keterangan dari ndak usah Pak. KTP saja cukup. Wah, kepenake lah. Alhamdulillah terus berangkat sekalian. Berangkat sing kedua pertama namung piambaan, sing kedua kali ibu wong loro tok. Wis nek kono ku masyaallah. Tawaf segandengan. Ya Allah, nek mate zaman ngaji sekalian gandengan nek mate nene. Kok upamane kula gandengan nang arep menara mesti darani stres. Nek kono segandengan. Masya Allah, nikmati haji sekalian. Wangsul, saking Jakarta Semarang ngeblen. Mboten bis loh. Mbok bis, duitnya keluyen. Ngeblen. Duki Semarang, ibu harap mandap. Ini ki Bali ring Mekah, ya kartu. Bali Mekah, ditembi aku ngono lah. Tak ngono lah, tak bales. One by one. Sani one. Hakit ye, ya syakur mana? Waduh mana? Terus ya syakur mana? Sangang belo loro di sah tiang tigo. Walung belo loro ije. Walung belo sanga wong loro. Walung sangang belo loro wong telu. Sangang belo pitu wong limo. 2001 wong telu. Lho terus niki ya syakur neh kula niki. Ya syakur terus ngoten. Habis kapitale opo? Wong guru madrasah. Tapi tadi tidak syakur. Aku lho kok wonten tidak syakur. Mergo Qur'ane Gusti Allah wis merintahake was'alullaha min fadli. Jaluk fadal. Nah fadal ku pemberian sing luar biasa. Lho niki sampean cacat, sampean tiru. Oh, ngoten nek pengen haji. Lho mau karo nyeleni ngono carane. Mulane teng mriki bagus ayat e litabtahu min fadli. Golek fadal.
innahu sak temene pangeran kana ono sapa pangeran bikum kelawan sira kabeh ku rahiman ku zat kang welas asih. Welas asih nemen. Nek ana wong jaluk sing tenanan paringi. Nek ana wong jaluk etak-etak wis nyalangi cukup neh niku namene etak-etak. Niki namanya ngapusi karo Gusti Allah. Niki. Mulanya kalau sering, ya. Nek niat niku sing sembodo. Kalau tertarik Kebisri Mustafa Rembang. Kebisri Mustafa Rembang. Ngomong-ngomong karo Pak Ki Ali Maksum. Sami-sami almarhum. Niki konco Mukhalid. Nek undang ku jenenge Sri. Ngono. Nah, itu mengenai karangan. Karangan buku. Si, apa sih? Karanganmu ku nek karo karanganku. Tak delok apik karanganku. Tapi nyatane kok laris bukumu. Kibabe apa? Aku salah niat, Re. Ngono. Piye? Aku enak niat ngarang dah lillahi ta'ala. Aku enak ngono. Iya. Nah aku gak. Ngarang buku, muka-muka laris. Ngono. Mula nek aku enak niat aja. Lillahi ta'ala aja. Gak payu. Jadi ngarang buku, muka-muka laris. Dan ini wis payu, ladite kanggo perjuangan lillahi ta'ala. Ngono. Mula ini kayak anggota-anggota DPR barangku nek. Kepengen jadi DPR aja niat berjuang keliru apa niat buat gawe lo ngono buat gawe mati berebut buat gawe barang wis jadi untuk duit berjuang dite kanggo apa ngono jadi DPR niat berjuang lucu om berjuang kalau tukaran gigi lho jadi kiai aku berjuang aja luru duit ora iso oh naturalnya tak pikir kok bener ya bisri aku lucu nih no, ngomongnya ya itu tetap bendi mau ngulang kok tetap bendi ya itu tetap bendi mau kok ngulang lho ini nalika numpak kapal laut, nalika numpak mobil, nalika numpak pesawat lan liyane, diterangake rene asbabun nuzul masalah laut. Wa idza massakum nalikane menimpa ning sira kabeh adzurru apa bahaya, bebaya. Bahaya fil bahri kang ngene lautan. Nek nuju kapal ombak santer kanggo jamaah haji. Nek numpak pesawat terus ngliwati mendung sing tebel. Niku kapal sing gregel-gregel-gregel ngono. Goyang kapal. Ngono ku kapten kapal ngabane. Mari kita berdoa menghadapi cuaca buruk. Memohon kepada Allah supaya terhindar dari bahaya. Wah, terus dinggo kabeh nesih nang ngene pesawat. Dinggo nyuwun kabeh niki. Wong hati-hati niku. Iki diterangake. Nek wis ana bebayang ngene iku dolah mongko ilang man apa blalo-blalo tanda una kang padha nyembah sira kabeh. Wis lali kabeh macem-maceme blalo. Nek wis kaya ngono kanca-kanca sing diandalke ora eling jamaah haji. Elinge ming Allah til. Biasane jamaah haji nek lunga ku alhamdulillah aku ditunggoni pimpinanku kepenak ngono. Tapi nek wis ana gerakan getaran sing kaya ngono lali pimpinan. Sing dielingi namung Gusti Allah tok. Niki diterangke. Dalla man tad'una illa iyyahu kecepo namung panjenenganipun Allah. Tapi ngkone wis milu jeng maneh. Falamma najjakum ilal barri. Mongko nalikane milu jeng ake Allah ning sira kabeh. Sang ning ini daratan. A'rabtum. Melingkos kabeh. Lali karo Gusti Allah. Wis iki menungso.
manusia. Nek entuk untung pirang-pirang itu lali karo Gusti Allah, lali. Tapi engko nek bangkrut, ya Allah, ya Allah Gusti, ya Allah Gusti, kok bangkrut piye? Lah kowe piye ngono ra? Angger mboten nang bangkrut jos ngulu dirame nek rak mekakat. Terus rekone kiai-kiai. Nyun sewu nggih, pares mawon. Kula niki mbut gawe kula niki radi bangkrut niki maos napa ngono. Jaluk maos napa nek tekan gawe kula nggih kok kanane maca selawat. Dadi wong tetep bangkrut untuk ganjaran aku menur. Lah iya niki tak kon maca selawat tenan. Ana sing jaluk padhang ati tak wae padhang ati. Anggo aja jaluk peteng ati. Oh, padhang ati. Lah niki diterangake ning ngene Quran wa kanal insanu kafura lan ana sapa jenise manusa kafur iku banget lengo furi nikmat. Bulu boe iku kebangetan. Ya. Rakek dislametake sangka daya bubuk beboyone wis lali maneh. Niki sipate manusa. Sampean kedah ngakoni Gusti Allah ora bakal keliru hejawo. Wa kanal insanu kafuro. Biasane manusa ngufuri nikmat iku nek nuju dagangane laris. Dagangane laris, lali. Nah jalan-jalan DPR nek wis dadi lali. Nalika durung dadi ku ring rendi-rendi nyuwun donga lan wonten barang wis dadi lali. Wa kanal insanu kafura. Lah niki kita aja selali terus angger entuk untung. Alhamdulillah wa syukurillah. Fakir miskin didumi, yatim piatu didumi. Niki carane. Nek niki bunga. Sebabe napa? Supaya nikmat ora dilangi. Kanjeng Nabi ngendika asyukru ala ni'amillah amanun an zawaliha. Nyukuri nikmat iku kanggo nyancang ilange nikmat. Asyukru ala ni'amillah amanun an zawaliha. Nyukuri nikmat persasat nyancang nikmat aja nganti ilang. Badane ngono terus diancam dening Allah. Apa amintum apa todo nganggep aman sira kabeh ayah sifa. Niki perlu kula terangake ono fi'il limang iki al-af'alul khamsah. Naksifa, nursila loro. Nu'ida telu. Nursila papat. Fanugriko limo. Limang iki niki kira asabat wajah loro. Sing nomor siji naksif, yaksif. Nomor loro nursil, yurfil. Nomor telu, ono maneh nu'ida, yu'ida. Nomor papat nursil, yursil. Nomor lilo nugrikakum, yugrikakum. Lima niki kira asabat ono sing maca mutakalim, ono sing maca gaib. Mula nek ana tafsir tulisane naksifa ora usah diwai. Tulisane yaksif ya ora usah diwai. Kira asabat padha kenane. Niki. Padha kenane. Kula kelingan masalah kira asabat niku naga haji 82. Ana wong Mesir, kori Mesir karo kori Maroko kekeran nang Masjidil Haram. Kekiran mengenai kiroat sing siji sing main-main yartad ya sing siji moto wa main yartad didik kekir ini bener ini itu nu aku lo ngerti tak cedai tapi nganggo bahasa Arab isine sampean betul sah kekir sampean iki lemaos nganggo kiroat hafaz sing siji kiroat waras. Lah Imam Qurra Syafat kan ana 7, Imam Nafi, Ibnu Katsir, Abu Amr, Ibnu Amir, Asim, Hamzah, Ali Kisai, kok tak tutup nama. Ini kalau kula dina, anta syekhun kabir, wah sampai ini gede, ini aku dengar anak-anak.
terus selamat kalih kula niku malih wawuh ngoten. Senengan kula niku nek ana tukaran tak wawuh nang ngoten niku. Ora sing wah wis apik-apik tak kileni ben tukaran ora ngono ora tenan di wawuh. Nah niku Maroko karo Mesir. Korik-korik. Yo hafid-hafid iku. Afa amintum apa to do nganggep aman sira kabeh an-nafsifah. Niki nun saged yakhsifah kenge. Ing yen to ngablesake ingsun Allah nek nafsifah. Ing yen to ngablesake sapa pangeran nek yakhsif. Bikum kelawan sira kabeh jane balbari ing daratan laut. Contone wong sing dibleske Korun. Au nursila atawa ngirimake ingsun Allah. Au yursila ngirimake sapa Allah. Alaikum atase sira kabeh hasiban ing krikil watu krikil. Contone kaume Nabi Lut kandhane nabine wis ora gelem manut malah mentang-mentang nantang. Bumi diwalik. Bumi niki kanggone malaikat Jibril enteng. Wates tanah sadum tanahe Nabi Lut terus dijikuk karo malaikat Jibril diunggahake nganti tekan langit. Niki munggo dak ana keterangane kok Quran, mungkin ora percaya. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijjilin mandud musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalinin ba'id. Surat Hud juz 12. Bumi diangkat terus diwalik. Tiba nganti tek bumi maneh ora digawe mati. Kerutuk watu. Dadi wis ana sing dikerutuk. Apa umat Muhammad kepengen dikerutuk watu? Semala tajidu mongko nuli ras padha nemu sira kabeh lakum kanggo awakmu wakilan ing wong sing iso mertahanake wong sing iso ngreksa. Gak bakal ana sing iso nulak. Malaikat gak wani karo Gusti Allah. Mepengin diteruske. Am amintum apa teping bisa nganggep aman sira kabeh anu idakum ing ento balekake ingsun Allah ing sira kabeh finone laut apa tak balekno ning kapal laut maneh nek dikai anyu idakum balekake sapa Allah tarotan ukhra ing ambal kang liya mengko nek wis bali ning dasaran laut fanursila mongko ngirimake ingsun Allah fayursila mongko ngirimake sapa Allah alaikum atase sira kabeh wasifan ing angin kang mecah minar rihi bayane saking angin dadi angin sing bisa mecah wong Jawa Kudus nek ngarani wasifan minar rihi tegese angin lisus bahasa Indonesia angin puyuh. Wah, angin ku nek ngorat ngarit fanu gri kaku mongko ngeremake ingsun Allah ing sira kabeh. Nek payu gri kaku mongko ngeremake Allah ing sira kabeh bima kafartum sebab kekufuranmu. Mepengin. Sumala tajidu mongko ora bakal nemu sira kabeh lakum kanggo awak sira alaina ing ngatasen bi kelawan ma tapi an ing penolong pembela. Nek wis tak keremake gak ono sing nyelametake pengen pora iki namanya ancaman. Badane nerangake ngaten Gusti Allah nerangake kedudukane manusia lha ngaten iki mangke sampean catet manusia iki makhluk sing dimulyakake dening Allah dalile walaqad karramna lan sayekti temen mulia ke ingsun bani Adam ing anak putune Adam. Kula jenengan iki dimulyake. Carane Gusti Allah mulyake diparingi ilmu, diparingi iso ngomong, iso hubungan. Sing endah maneh
manusia mati niki badange tetap suci, mboten najis. Senajan kafir. Senajan kafir. Tetap suci. Nah, tapi nek pitik mati batang. Lah manusia mati ora termasuk batang, tetap terhormat. Didusi, dikawin kafani, nek Islam disolati, dibendem dengan segala hormat. Oke. Ki manusia. Terhormat tenan. Pawaane bebas gagah. Pacaan sembarang macem. Lan ora isa diapusi manusia niku. Nah. Nek wedhus isa diapusi. Wedhus kentekan suket. Sing ana suket garing-garing. Iya aturane gampang. Golek kacamata ijo. Engko wedhuse dikweki kacamata ijo. Kacamatane ijo. Dadi dhewe ndelok suket garing-garing kan kaya ijo. Gelemangan iku kira-kira. Nek manusa dak iso, diapusi ngono dak iso. Wa hamalnahum lan ngemotake ingsun Allahum ing para manusa fil barri nak daratan. Numpak jaran tegol khimar iku dek eko saiki mobil motor Honda sak maceme becak kepenak nek kula paling seneng becak nek jarak dekat seneng becak sebab napa linggih tenanan numpak motor gak kepenak sesek sumuk nek becak kan ora banter-banter iso ngetanget ini seneng. Nah, cuma ra iso banter. Iya, senajan ra iso banter, tapi nek karo slender kan sih banter beja, dadi ora paling lambat ora deh. Iki nek beja. Wal bahr lan lautan, kapal-kapal macam. Niki saniki diwoi wat tayaroh pesawat. Arene nek iku durung ana wong Arab ra bakal nampa. Nah. Dadi kendaraane cukup. Wong terhormat warozaknahum minat tayyibat lan maringi rizki insun hum ing para bani adam minat tayyibat saking barang-barang sing bagus ya kalah kewan-kewan lan trimo siso-sisone manusa niku pare berase manusa gabae pitik iki carane jaran. Jadi manusia sing diutamake minat tayyibat. Wa faddalnahum lan ngutamake insun Allah ing manusia ala kasirin ing atase kang akeh min man saking barang kholakna kang nitake insun ing man. Tabdila kelawan ngutamake tenan. Karo sedaya makhluk manusia paling menang. Ya. Niki wonten perselisihan pendapat. Manusia diutamake Gusti Allah paling menang ngungkuli malaikat. Niki jenis manusia karo jenis malaikat utama jenis manusia. Ning ora nganti secara rinci mboten. Carane piye? Penelitian para ulama antara manusia karo malaikat. Nek sing pangkat nabi lan rasul, sing pangkat nabi lan rasul, malaikat kalah. Malaikat karo manusa, sing pangkat nabi lan rasul menang manusa. Tapi manusia sing ora nabi lan ora rasul termasuk sahabat kalah karo malaikat sing dadi kepala, kepala kepalane malaikat. Niku papat. Kepalane malaikat Jibril, Mikael, Israfil, Azrail. Niki karo manusia sing ora nabi utama malaikat. Terus badane iku secara umum sing para sholihin sholihat karo malaikat sing cara umum utama manusia sing umum musuh umum
tetap udah memenusa. Nah, ini. Sing diarani umumnya malaikat, sing dudu pemimpin-pemimpin papat. Niki secara rinci. Tapi kanggo wong ngomong, manusa karo malaikat utama manusa. Ini kanggo wong ngomong. Lah diutamakne kaya ngono iku aja lali. Aja lali piye? Diparingi penghormatan kamulyan dening Allah, aja lali le syukur. Mulane ya tindak dawuhe Kanjeng Nabi sing enteng-enteng mawon niku sampean apalke, nek tangi turu, nek tindak, terus nek badhe sare niku mawon sampean. Mangke kersane kita termasuk golongan sholihin sholihat. Amin. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu mazidah. Ya rabbana lakal hamdu. Kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa ali sahbihi. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.